lagi di shooting kon. Ibu maning, Ci. On. 30 ton. Coba aku sering ngomong ke apa maning. Nó là cái con ton. Sabar ya, sabar. Enteng sih, Jo. Salah maning. Nah, pokoknya dilangsir nak kabeh nih. Asem kok. Pira sih dilangsir pira nih? Ada ngomong sejalan lah, orang mana orang jalan. Ini Mas, bantuan. Ngane sake apa ora? Sake. Iya wes, yang mana? Yang orang penak karo kasum ini setengah cukus, setengah jaluk kon nderene. Ini setengah jaluk kayak kelingan lah kagobong bareng. Iya, nggak pelajaran ding. Aja kapok kok di. Nggak nang suwe-suwe ngerti ruwite. Ndak tengah ini. Wong nyonggol ya mesti ana sing adu ana sing perek. Kadang ana sing luwih adu maning. Ini bisa adu kok 70 ya. Ngeceh. Orangnya enteng cuma kamu lakukan mana tahu sikile. Si penting sikile temapak nang. Ganto arane main ganto. Kayak cegere cawal gulen. Nah, moline kapuk. Si piramid. Balik maning. Ngomongnya enggak 5 kah? Ning kita cetakon dosa. Ki arane Mas Agus Ipin nggih. Sing TikTok arane Pin gue. Ning arane Waji sing duwe wilayah Sampan wingi iki ya. Oh iya, Waji.
Iya. Kucir mana ya kucir? Kowe kucir. Cok, ari ngomong karo nyo, mau panggulan seneng men. Panggulan ketek tak.